Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi an'amana fil iman wal islam salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala fil quranil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. أَمَّا بَعْدُ تُمَتَّعُ بَنَيْفُن صَاحِبِ الْبَيْتِ بَابَ سِسْمَاتِي لَسِيكْ وَارْكِي غَانُ الْمَتِي تُمَتَّعُ بَرَا سَفُوهْ بِنِ سَفُوهْ غَانُ الْهُرْمَتِي lan tumateng para hadirin lan hadirat kusipun calmanten kalih ingkang kula hormati sepindah monggo kita tansah muji syukur tumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang punapa kita dipun paringi taufik hidayah lan inayahipun sehingga kita saged makempal wonten ing dalem niki dalam rangka akad nikah mila menika monggo sareng-sareng mau syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih selawat dan salam mugi-mugi tansah dipunjunjungaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi kita angsal syafaatipun benyai yaumil kiamah. Allahumma amin. Kaping tiganipun niki sepunten kathah kula wawuh terlambat kelanten ngentosi nganten teng luwet cik didandani suwi wonten. Terus bakdo nikahan niku cepet-cepet mriki nggih dereng sukani napa-napa nyun sewu kula tak ngunjuk riyen nggih ngelak kula niki. Sebenarnya ini kata ini kimi-kimi mungkin dibetain nopo mon gih motor motor suun pak gih. Gih motor suun. Para hadirin dan hadirul kalimati, monggo acara menikah kita fika kelawan wawasan umul Quran. Lillahillah wa fi syafa'at. Sallallahu fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah mugi-mugi kelawan waosan surah Al-Fatihah kala wau mugi-mugi Allah tansah paring ridho. Allahumma amin. Para hadirin dan hadirin hormati, sadipun akad nikah badhe kula wasaken data-data ingkang sampun wonten menika. Calon suami nami Wawan Setiawan nggih. Calon istri nami Rizka Indriani nggih.
Salajipun saksi-saksi niki saksi pindah Bapak Sapari Anggoro nggih. Panjenenganipun Islam, pekerjaan swasta, tempat tinggal teng Pingkuk Bendo Magetan nggih. Salajipun saksi kalih Bapak Kariman. Panjenenganipun Islam, pekerjaan tukang batu nggih. Tempat tinggal teng Karangso Kawedanan nggih Magetan nggih. Salajipun Mas Wawan, panjenengan lahir teng Magetan tanggal 26 Maret 1991 nggih. Agamian Islam, pekerjaan swasta, tempat tinggal teng Desa Karangrejo Kawedanan Magetan. Status masjid zakah nggih. Tesih ting-ting nggih. Nek kula pun tong-tong. Pun. Calon istri nami Rizka Indriani nggih. Lahir teng Kediri tanggal 11 September 1994 nggih. Agamnya Islam, pekerjaan swasta, tempat tinggal teng Desa Pingkuk Bendo Magetan. Status masih perawan nggih. Tesih ting-ting nggih. Nggih. Salajipun Mas Wawan kali Mbak Rizka nopo tesenten hubungan nasab kados keponakan nopo kakak beradik saksi mboten teng nggih. Mboten. Mas Wawan nggih pun mantep. Mboten teng pasaan. Pernikahan iki mboten. Nggih. Mbak Rizka nggih pun mantep. Mboten teng pasaan. Mboten. Niki termasuk pernikahan sing nomor pinten? Nah, mugi-mugi mawon pertama dan terakhir. Allahumma amin. Salajipun Mas Wawan badhe mari mas kawin sepratala salat perhiasan mas 5,5 gram kalih harta 700 rupiah. Pembayaran mas kawin itu boleh tunai, boleh hutang. Tunai napa hutang? Hutang mon boten napa-napa. Dengan mas kawin hutang kisah, cuma kebangetan ngeten mawon. Mbak, niki Mbak Rizka diparingi mas kawin ini kira mboten Mbak. Nek kira njaluk matur kula suwune melih Mbak. Sampun nggih, sae konaan riman. Saat iki njaluk kok nyuwun melih nggih kebangetan ngeten lho. Pun. Salajipun niki ingkang dados wali panjenipun Bapak Syekh Mati nggih. Panjen bapakipun Mbak Rizka nggih. Panjen lahir teng Magetan tanggal 1 Mei 1963. Agamnya Islam, pekerjaan petani, tempat tinggal teng Pingkuk, Kecamatan Bendo, Kabupaten Magetan. Nggih pun. Para hadirin dan hadirin kang mati, sedaya persyaratan iki sampun lengkap. Salajengipun kula badhe nderek tangklet dumateng panjenengan Bapak Syekh Mati, Yusuf Pak Syekh Mati, kelanten panjenengan menika walipun Mbak Rizka. Iki satosipun ingkang kedah nikahaken niku panjenengan mulai panjenengan badhe ngersakaken nikahaken putranipun piyambak nggih monggo mulai badhe nyuntulung utawi pasrah wali nggih monggo kados pundi wong ngaten nggih saniki nyantelok niku lho nggih nggih bismillah ayo bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dumateng. Dumateng. Pak Penghulu. Pak Penghulu. Kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung. Panjen nikahaken. Panjenengan nikahaken. Lan panjenengan kawinaken. Lan jenengan kawinaken. Putri kula. Putri kula. Ingkang nami. Ingkang nami. Rizka Indriani. Rizka Indriani. Pikanto. Pikanto. Wawan Setiawan. Wawan Setiawan. Kanti mas kawin. Kanti mas kawin. Seperangkat alat sholat. Seperangkat alat sholat. Perhiasan emas. Perhiasan emas. 5,5 gram. 5,5 gram. Lan arto. Lan arto. 700 rupiah. 700 rupiah. Engkang badhe dipun bayar. Engkang badhe dipun bayar. Kanti kontan. Kanti kontan. Pernikahanipun. Pernikahanipun. Kulo aturaken. Kulo aturaken. Dateng jenengan. Dumateng jenengan. Ampun, nggih kulo jawab. Kulo tampi pasrah wali panjenengan kangge nikahaken lan ngawinaken Rizka Indriani binti Syekh Mati pikantuk Wawan Setiawan
kadi mas kawin arupis pratala sholat perhiasan mas 5,5 gram lan arto 700 euro rupiah hingga verdi dipun bayar kadi kontan pun. Adrung kalmati saya telepon akon nikah sekedik badi kulo paling nasihat kusipun tumateng calon mantan kali mas Wawan kali mbak Rizka banyak kali badi akon nikah kedatipun dasari niat ingkang ikhlas hanya mengharapkan ridhonipun Allah lan derek sunnahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi sampun dawuh innamal a'malu binniyat, pilih saya pun ngamal tergantung niatipun. Tiang ni badhe nglampahi saya nembe niat mau asal pahala ganjaran napa mulih nglampahi sansaya kathah pahala ganjaranipun. Salajipun Mas Wawan kali Mbak Rizka panjang badhe akon nikah kedah tujuanipun nikah membentuk hamba Allah yang lebih bertakwa. Panjang usahakan amal ibadah panjang kali saat ini pun nikah, kali saat sampun pun nikah, kedah saya saat sampun pun nikah. Jadilah nantinya Mas Wawan itu seorang suami yang solih, yang ahli ibadah. Maka turki Mbak Rizka, jadilah nanti seorang istri yang solihah, yang ahli ibadah. Kanjeng Nabi sabun dawuh, ittaqillaha haitsuma kunta, bertakwalah kamu dimanapun kau berada. Panggilan sing tebih nopo sing celak, panggilan sing penteng nopo sing padang, harus selalu bertakwa, yakni dengan menjalankan semua perintah-perintah Allah dan menjauhi semua larangannya. Mungkin pun ngeten niki, insya Allah jalan panjang kali termasuk innakrumakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Mungkin pun bertakwa ngeten niki badhe muncullah barokah pun nikah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, keluarga sakinah keluarga ingkang penuh kedamaian penuh ketenangan mawaddah warahmah penuh kasih sayang lan angsal ridhonipun Allah. Allahumma amin. Mekaten sekedhik ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten barokah lan manfaatipun. Allahumma amin. Para hadirin dan hadirin hormati, monggo kita sareng-sareng dongaken dumateng calon manten kali niki kadhi wawasan sarengan monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Wawan Siawan, uzawizuka ala ma amarallahu bihim sangin bima'rufin lautasing wisan. Wahai Wawan Siawan, engkau saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Rizka Indriani binti Syekh Mahdi yang walinya telah mewakilkan pada saya dengan mas kawin berupa semalatan sholat, perhiasan mas 5,5 gram dan uang sebanyak 700 ribu rupiah yang dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Rizka Indriani binti Syekh Mahdi dengan mas kawin tersebut dibayar dengan tunai. Nggih, sampun sah nggih? Sah. Monggo dunganipun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min ajwazina wa zurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah haqqalika sabun telahsana. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah, selamat bahagia teng alam dunya lan alam akhirat. Allahumma amin. Para hadirin lan hadirat, acara salajipun nggih punika nyuwun tapa asma tanda tangan. Logic.
This. Cek 1, 2, 3 testing. Thank you.
saudara. Cek satu, dicoba satu. Halo. Oleh-oleh